Nabati ricis lagi ya. Ah. Mereke ah. Ini jadi ya keju sekali, keju lagi. Nek kok ngene iki wis lidah kampungane ya ora pati yo kaget, guys, nek jang apa jajan rasa keju. Lah nek mi rasa keju lah do lidah kampunganku kaget, guys. Ya. Kita buka ya, guys. Iki koyo celor, oh celorot. Apa jenenge? Apa ke? Sing alah. Jajan bodoh sing ana nganune. Bolongane yo isine coklat. Nah, nek iki rasane keju. Nah. Apa ke lah jenenge? Apa yo kae jenenge? Wafer kok perih itu, aduh wae ra kan. Tuh wong bunter kok. Kita buka, guys. Lah angel temen. Lah. Angel temen, guys. Keju. Cari lu. Kok bolong? Kok ora diisi keju, guys. Ki gambare koyo ngene kejune, guys. Nutupi bolongan lah iki. Ma bolong dene, guys. Ngapusi banget. Kotak begini ya, guys. Bolong. Astor lah iya. Kayak astor tapi nek iki kotak. Oke, guys, kita coba ini. Hah? Ning tangane menungso langsung cair keju. Kayak jenenge channel ono guys ning bolongane guys. Enak iki nek kok ngene iki ono kajune. Coba satu lagi, guys. Lah, ini punya cikong. Untung di paketnya ini, ha, tebel. Kalau tuku paketan, guys. Lewat pajak, guys. Ora tebel, guys. Kajune jangan tebal iki. Kroso. Mantap. Jangan lupa, guys. Like, subscribe, komen. Apa ya? Like, subscribe, komen ya apa? Ah, terserah. Share. Sampai jumpa di video selanjutnya, guys.